Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Ali Putra Ramadan, kelas 8E, nomor absen 03 dari SMP Negeri 4 Yogyakarta. Saya akan membacakan keguritan dengan judul Pitutur Luhur. Pitutur Luhur, Dening Windarti. Pitutur luhurmu ibu, minangka gamanku. Ana ing bebrayan iki, mungsuh-mungsuhku, katon ayu-ayu, ngawe-awe lan gumuyu. Pitutur luhurmu ibu, dadi benteng rogoku, bakal njogo lakuku. Saben wayah saben wektu, pangandikanmu kadya jenang gula. Aja lali pituture wong tuwa, mudya laku utama. Antinen donga rina lan wengi. Pitutur luhurmu ibu, dadi tuntunanku. Nuntun atiku, bisa dadi sanguku, waktu ngadep pangeranku. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.